Arane siapa? Oh iya ya. I kayak numpak odong-odong selagu 2000. Majikan. Kita mah isin bakal jaluk saweran yang majikan numpak masa mau angkrak-angkrak selagu bayar 2000. Rangsane mah numpak odong-odong wong ngono. Yo, kanggo ngormati Mimi Ipa. Oh, mbok tuane Amelku. Bos Jepang. Iya, jadi sini sian ngurupi maning, ngurupi maning. Titi duite, ngurupi maning. Mbok tuane Amel. Kanggo mbok tuane Amel lho, pas yo akeh duite. Suka
orsi apa tersisir?